ลังเมงทางยานักยามันทาบุญชาติมันเลยไปโทนังสวงสรตีตันตังแจงSiring samirono pri om sekarakadu.Ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk Raden. Yo yo Kiai. Kiai Jagal Walakas. Jeneng sira ngaturake sembah sungkem pangabekti ora ngarsani sun wis tampa. Ora liwat pangestune isa para dadi kebatan panono yo Kiai. Kula pundi wonten mestaka mugian dantosna jimat paripe Raden.Kosok wangsulipun cekecak wanggen jengen dikopi narak lenggah wonten sudung kula mriki nggih Raden Seta. Yo Kyai, ora kurang kepenak nggonku prapura papan kene. Lah niki baya wonten wigatos menapa dene sajak janur gunung kadingaren paduka Raden Seta rawuh wonten ing desa Pejagalan mriki.Menawi wonten bab-bab pigati kang aja ngababar kepareng kula manglungaken jangga nilingaken karna nedya nyandhi menapa ing dados dawuh sedo ta pangandikanipun Raden Seta. Kyai bares wae aku krungu kabar kang kusebar pawarta kang kusmarata kalamunting desa Jagalan kene ana bocah nom-noman.Kang rowo birowo lan kasektene banget anggegirisi sing aran Joko Bilowo bener apa ra Kyai
nuning keh nade pancen leres ngopeng dados dawuh sadoto pangen dika panjuka bilih ing jagalan mriki wonten lare nem-neman ingkang namipun Joko Bilowo. Pancen bener nggih. Pancen boten tadhang aling-aling menika anak kula Raden. Nglakati duga ngono jebul Kyai Jagal Malakas jeneng sira duweni anak kang sentosa lair kleweng dadine sing aran Joko Bilowo. Kuning nggih Raden. Banjur kaya mengkono aku kok pengin sepet jagong imbal catur pangandikan lawan anak kula nang si Joko Bilowo. Kira-kira kepiye? Lah niki perlunipun badhe menapa Raden? Bales wae dina samengko negara Wirata mbiyana paring muka. Awit ana kraman kang ditindakake dening patih negara Wirata ya pamanku dhewe, paman Kencaka lan paman Rupa Kenca anggone bakal nindakake adon-adon jago manungsa. Ing antaraning jago kasepuhan bakal didukung karang jago kang mempan. Mula kang saka kuwi tekan kono papan kene malih-malih apa aku bakal nyroyo marang anakku si Joko Bilowo supaya ndak ini sudah minangka dadi jago kasepuhan. Saka pamitungmu kepiye Kyai? Loh mengke rumiyin to Raden. Anak kula niku wong desa wong saudon loro saurupan. Anak kula Bilowo menika mboten tepung marang tata krama, ora ngerti marang unggah-ungguh. Ing atase wong desa kok dipun saraya minangka dados jago menika menapa mboten loling semi. Ora babakan kuwi Kyai. Awit malih-malih apa yektine kabar iki wis nyebar kalamu anakku Joko Bilowo kuwi karo sane prasasat Gajah Sewu. Mula iku wis dipenggalih dening Ratu Wirata Kanjeng Prabu Prabu Mangsatadi. Mula dina iki panjenengan ing sunaku supaya tegak menyang desa Jagalan supaya ya kuwi misudo anakku si Joko Bilowo bakal tak gantiake jago kasepuhan mandhing rudha kawan Paman Raja Mala. Ning kepripun nggih nika bocah niku bocah kau, bocah menduk, bocah dosa, tur dasare rada mekok bocah niku. Ngono Kyai nggih. Lah banjur anak lanang ana ngendi? Menika wonten wingking griya. Lagi apa? Kembe kula kengkeng beleh kebo sapi. Pedus lan sapi turutipun awit pedamelan kula menika minangka dados jagal. Ngono Kyai nggih. Mila menika Raden dinten mangke menawi jengandika Raden Sinta badhe mandi kali anak kula Joko Bilowo monggo mlederaken wonten wingking griya menika. Mangkono Kyai nggih. Nek kula pun meling kare sampeyan lho, anak kula niku rasane boten ilok. Lah banjur iki ning endi? Nika tilem wonten wingking wonten swarak kandhang nika. Oh ngono. Lah kok turu kok ning swarak kandhang ora turu ning amben iki piye? Nek tilem teng amben iku mesti jujul sikine. Mergi pancet dhuwure ora ilok, setine ora ilok, rasane ora ilok. Ngono Kyai. Yen pancet kaya ngono, dina samengko panjenengan sraiku bakal sapet jagongi catur imbal pangandikan lawan anakmu si Joko Bilowo. Monggo kula dherekaken Raden. Monggo kula dherekaken wonten ing griya. Tumibo kekaran santoso wartane meteko cikara karudo tatake pangkaton wanci beduk randang kentang-kentang
ริสังโจโกบิโลวังริบุนกกิตรังตุมันดังเบลรอกโจโกโยชาปิกบุพันไตรังสวรรณิเกวันตันดังคริธานิสอบทวรโนมุสักมาสิปังยายกัจโยบุพระลังกระจันรานิWe'll be right back.
Kang sayong kongkoro katani romo pat mabit diraya gajah sewu meto dah pripun iki Raden anak kula Joko Bilawa malah tilem niku kados pundi kok yo digugah to piyai. Ini atasnya panjirah yang suatu aduh sopan guru Wiroto mau kepingin muningani kok yang apa gelari anakku si Joko Bilowo coba kok yang apa digugah dan ini gugah-gugahnya anggelnya buat nilo anakku lo Joko Bilowo menikah kok yang apa biaya oke nopon jenengan coba itu tadi gugah iya itu coba kau yang ngomong tak gugah anakku nak anakku Joko Bilowo Bilowo tangi Bilowo tangi Bilowo Bilowo tangi Bilowo tangi Kapan jur piye iki? Jenengan kula jarwani nggih. Piye carane? Niku wonten caranipun. Carane kepiye? Mang bedol wulune. Loh, dibedol wulune. Nggih. Ning mboten sembarang wulu lho nggih. Lah banjur wulu sing mapan nggon ngendi piye? Niku teng jempol sikil niku wonten wulu. Namanipun wulu pohon utawi wulu cumbu. Ning jempol sikil kuwi ana wulu. Nggih. Niku mang bedol. Ngono piye? Nggih. Ning sadereke jenengan bedol wulunipun anak kula Bilawa kula tak kayu riyet. Kok jirih temen. Niku biasanipun anak kula menika nek dibedhol wulune niku njur tangine biasane niku nesu. Ngono kiai. Nggih. Ya wis yen pancen kok ya mangkono dina sanengko aja asup lae dalih. Tak bedhole wulune Joko Bilowo nyumanggaaken lho Raden. Engkang ngantos-antos utah tayu iki. Thank you.
Sopo sing dadi aran aku anak ratu yo parang kurang den seto dene ku anak ratu ning ora dipernatan ora wanuh marang ngganggu ing kene marang kali pati Kagak berisang kabirang uri nangkul di lempit lempit susang retaning bawono yo si tukang walang ati yo si tukang ngeno si yas yoi pangaku inteli orade kulo wau nakpun nanti matur inggih kados mekaten kulo wau ngawon tenalipun anak kulo si Joko Wirawa. Wah, kok ora dipal dicrit bapakku. Wis pepekane pati kuwi seko. Iya Wirawa, sing gedhe pangapuramu ya Wirawa. Prasat Janwayado saka kutha gedhe Negara Wirata, aku mung kepengin sepet jagong imbal catur pangandikan lawan jeneng Sira Joko Wirawa. Iya, yen pancen kowe pangro tak ngapura sing dadi keluputanmu. Loro kake kondo kang pratitis dina samengkono wigati apa dene jengsa gugah anggon uduru Wirawa prasajan wae dina samengkono Negara Wirata paribasan angu-angu ana juranging bebaya awit kraman kang dina samengkono disabapake dening Senopati Wirata ya Patih Negara Wirata paman Patih Kencaka lan Rupa Kenca anggone bakal nindakake adon-adon jago manungso kamongko sakjroning adon-adon jago iki sing didu-dudu kewan lumrah nanging sing didu kuwi wujuding jangka manungso kamongko sing dadi jago kanoman ora ana liya kejaba mung paman Rajamala kula kang saka kuwi Kanjeng Rama Prabu Mangsapati dawuh klantang jenenge sun supaya dina samengko tebak oleh desa penjagalan kira nyambat marang jeneng Sira Joko Wirawa mula kang saka kuwi dina samengko pamane Joko Wirawa tak dapuk tak wini sudo minangka dadi jago saka pamitungmu kepiye kowe gelem apa ora seto kowe tak gandani sawang bumi sakroping langit ora ana kang tak wedeni kejaba panguasane Gusti sing gawe urip yen kowe mangkono kowe wani ora tegese aku wani ning luwih dhisik aku bakal tarik karo wong tuaku rek ning aku yo duwe bapak yo Kiai Jagal Lakas Kiai upamane dina samengko aku budal menyang Wirata saka pamitungmu kepiye Kiai ngene dongger kowe tak kandhani dongger dina samengko yen to pancen Negara Wirata mbutuhake kelawan tenagamu moro gage pisung-sung nombok menawa kanthi lantaran iki jeneng sira bisa ndarmake uripmu tumraping nusa bangsa lan negaramu Yongker. Berarti yang kowe mangkono piye Jagawala terus mengestu uripmu sing dadi laku lekasmu Yongker. Kowe budhalo dadi bocah nom-nom nang kuwi ora aja seneng arep-arep pikulae saka negara ning coba Dharma bekti apa kang bakal mbok udhokake marang usaha bangsa iki ngelingana biyen perjuangane para pejuang gone merdekake negara iki ngusir penjajah saka bumi putah getihmu iki prasasat direwangi nombokake bondo donya lan tenaga mula kang saka kuwi ento saka pamitunge bapakmu Kiai Jagal Walakas yen ana sawijining bab ana menungsa sing nglarang
supaya hormat marang bendera kuwi perlu dibenerake kanthi pertitis. Hormat bendera kuwi ora kok nyembah karo bendera kuwi ora. Lha iki mengenal jasane para pahlawan-pahlawan biyen. Mula kowe kudu bisa nulat marang lekase para pejuang, marang lekase para sahadat nggone merdekake negara iki yo, Mbak. Kagak trisang kabirang. Rinangkul ngimpi sampe kusar kami maunya si tukang lawangan api di pancen punya bangkul dino sabengku kakak tak tindak kuku sing dadi gawe kapakku biayi jagal larakas di situ piye Dirowo dino sampe umur kaget tuntunanku menyang blabar kawat sangat silencang tak labrake sira kating rata raja mau yen pancen kowe mangkono dino sampe duga-duga dikepengati-ati aja nganti ngeri bebarengan kelawan tindak ingsun wujud kang gambar kawat sangat silencang yo aku pamit ya yo yo gak main dong anak Dirowo Thank you.